Niki waktune tasih wonten nggih. Maka syariat tampak makrifat niku pintere dongeng, pintere maca dados lek ditangletaken sing kados ngeten-ngeten krana niki mboten enten kitab insyaallah nggih bingung. Tapi mugia niki mboten. Mayit menika api eleke nggih dugi kehidupan masa hidupnya. Kalaupun orangnya kula mawon nggih sering membuat onar ten kampung kula. Nggih kula mabuk ngamuk-ngamuk ten dalan mriku sampai urusan penegak hukum. Terus kula nggih ngisru-ngisru sing kados napa-napa menika. Dadose lek kula pejah niku Allah ingkang semerap. Otomatis elek apike kula panjenengan mawon sing ningali nggih dadi tangga kula, dadi kanca kula semerap. Oh ala iku biyen mabukan mati, berarti elek. Oh ala biyen iku gawe onare kampung, ngisru wae mati, elek kapok wis mati. Lah ngoten. Tapi napa enten narasumber ingkang sing bijaksana mboten menyatakan niku, memang niku dilarang dateng Allah. Elek apike niku Allah ingkang semerap, ingkang Allah ingkang sing menilai. Dados misale enten ingkang sing napa diimani dados penyampe mayit iki mang api elek api lek sing bijaksana narasumbere temenan krana Allah tak berani mengatakan jelek walaupun itu jelek. Oh mayit iki api mugi-mugi amale diterima ning Allah. Senajan enten ngarepe Allah elek, senajan sampean semerap sewaktu kehidupane nggih damel rusune kampung. Tapi lek pun mati pun dieling elekane kersane Allah ingkang ngadili, kersane Allah ingkang menghukum tetep mawon sampean sanjangi. Oh iku mati dina iki apik wis. Muga-muga dosae disepuro nang Allah, dikei surgane Allah. Dini dinggene ahli kubur dikeploki. Nggih niku urusane Allah, sanes urusane panjenengan kalian kula. Nggih, pun semerap nggih Mas Wahid. Nggih. Mboten 5 menit pinten iki pun angsal ilmu sing sak benerih tentang kematian seseorang niku wau elek apine. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa Mas.